أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ngucap sira Muhammad ara'aitum. Kul ngucap sira Muhammad ara'aitum, nyeritakno sira kabeh. Akhbiruni tegese nyeritakno sira kabeh utawa nyebutno alasan sira kabeh ni ingsun. Ma anzalallah. Ara'aitum monoto ningali sira kabeh mak ing apa wae anjala ingkang nurun utawa ingkang paring sapa Allah. Khalaqa tegese ingkang menciptakan sapa Allah lakum maring sira kabeh utawa lakum manfaat kedue sira kabeh meriskin saking rezeki apa wae. Faja'al tumangka gawe sira kabeh minhu saking rezeki. Mbok gawe mbok tentokno haraman ing ketentuan haram. Wa halalan lan ketentuan halal. Kal bakhira tika dene bakhira wa sa'iba lan sa'iba nama unta-unta sing dipersembahkan kangge berhala. Wal maitati lan kaya dene bakan. Qul Allahu adzina lakum. Kul ngucap sira Muhammad. Allahu sange kata Allahu ana ta te Allah iku adzina ngidini sapa Allah lakum maring sira kabeh bidzalika ing dalem mengkono-mengkono khalqur rizqi halalan wa haraman iku. Jalur rizqi halalan wa haraman. Lakum kedue sira kabeh. Allahu ana ta te Allah iku adzina ngidini sapa Allah lakum maring sira kabeh. Bidzalika ing dalem mengkono-mengkono jalur rizqi itu, jalur halal wa haram. Bitahlili lan ngalalno wal takhrimi lan ngaramno. La ora kok Allah ngidini. Am ala wa ana ta ing atase Allah bal ala wa bal ing atase Allah taftaruna gawe-gawe goro sira kabeh. Tadbibuna tikse gawe goro sira kabeh dinisbati dzalika kelawan nisbatno mengkon-mengkono halal lan haram ilahi maring Allah. Wa mau te apa iku donul ladina iku dadi penyangkaane wong akeh yaftaruna kang mendustakan sapa ladina ala wa utawa kang gawe-gawe sapa ladina ala wa ing atase Allah al-kadhiba ing kedustaan. Ayu syai'en tegese utawi dine perkara gonuhum te done alladina bihi klan Allah yaumul qiyamah ing dalem dina kiamat. Ayat sabuna ana ta padha nyangka sapa wong akeh anahu ing sak temne Allah la yu'aqibu ora bakal nyiksa sapa Allah ing wong akeh. La ora kok berarti Allah la yu'aqibu mesti bal yu'aqibu. Inna wa hasatamna Allah la yufatin tine zat sing ngekeki anugrah alam sing atase manusa. Biim halihim kelawan nangguhno annas ngekeki wektu tak ketangguhan annas ngekeki wektu tempo walin amilan maringi nikmat alaihi ngatasi annas walakin aksarahum tetapi yen ta akeh nas kula suruna ora padha syukur sapa annas wa matakunu lan ora ana sira Muhammad ya Muhammad iku pisane ing dalem siji urusan amren tegese ing dalem siji urusan wa matatulan ora maca sira Muhammad minhu minasyani awillah ning Qur'anin sanging Qur'an anzalahu kang nurono sapa Allah ing Qur'an alika ing atase sira wala ta'maluna lan ora nglakoni amal sira kabeh kota bau nyitopi sapa Allah ing Muhammad umat dan umat Muhammad min amalin sanging amal apa wae illa kunna kecuali ana sapa ingsun Allah alaikum ing atase sira kabeh iku syuhud dan iku pira iku wong sing nyekseni ruqaba tegese pira-pira wong sing nyekseni. Itu firman nalikane terlibat sira kabeh tak furuja terlibat sira kabeh ing dalam amal lain amali tegese ing dalam amal. Wa ma yajibulan ora gaib ya ibu tegese ora gaib arabika sanging pengiran sira apa mimis qali dzarratin apa sithike amal. Wasnu dzarratin tegese setingkat abote dzarrah. Dzarrah niku asgharu namlah den tegese cilik-cilike semut. Fil ardi ing dalam bumi wala fis sama ilan ora ing dalam langit. Wala asghara lan ora barang sing luwih cilik ing dalika sange mengkono-mengkono namlah utawa dzarrah wala akbar lan ora sing luwih gedhe. Illa fi kitabin kecuali ing dalam kitab mubin kang jelas, bayinen sik ingkang jelas. Wa te kitab mubin iku Allahul Mahfuz iku Lauh Mahfuz. Ini kalau terang ini masalah, masalah ketentuan halal haram, masalah kalian tradisi sirik.
Kul ara'aitum ma anzalallahu lakum mir rizqin faja'altum minhu haraman wa halalan. Kul wa adzina lakum am 'ala Allahi taftarun. Niki sami kalian ayat teng sesolo sing nerangaken hadhihi an'amu wa harsun khijrul la yat'amuha illa man nasa'u napa bija'mihim wa an'amun hurrimat zuhuruha wa an'amu la yadhkuruna asmallahi napa dados ngeten iki. Niki peringatan kali tokoh-tokoh sinten mawon niku tiyang kafir, tiyang Islam, kiai, tokoh sinten mawon. Mulai dulu seorang tokoh itu pasti menciptakan satu tradisi. Dan ujung-ujungnya yang paling untung itu ya tokoh itu. Misalnya tokoh-tokoh Quraisy zaman kafir tesih sederenge Islam, niku gadah tradisi Ka'bah yang sakral itu kudu dikei sesaji. Lah sesajine kudu unta sing spesial, iku sing ora tau dienggo kerja, ora tau ditung gawe. Iku jenenge unta bakhira napa? Saibah. Unta sing spesial dipersembahkan untuk napa? Ka'bah. Lah ujung-ujunge Ka'bah kan ya ora doyan daging, nggih. Ka'bah ora doyan daging. Akhirnya ketika unta dipotong, dibagi-bagi daging sing spesial kanggo sadanatul Ka'bah, sing tukang Joko Ka'bah, punggawa-punggawone Quraisy, engko liyane lagi dikekekno. Wah. Paham ya? Aturan itu ujung-ujungnya yang menguntungkan apa? Ya kowe yo ngrayani awakmu dhewe. Sing kiai-kiai iki sing pokoke mulane ora ana ikhlas wis tutup. Saleke ge acara muludan ya apik hormat kanjeng Nabi. Tapi jajan paling apik terus gawe acara. Lan kula nak gawe acara muludan tak hitung kira-kira anakku ndak pira, bojoku ndak pira. Misale mangan jajan paling enak regane pira. Sale tak hitung kabeh 100.000 ya kurun 100.000. Ojo kok kiai ini ra urun wong liya urun jajan paling enak dipangan dhewe. Lumiyane dikak apa? Oh, jadi semua aturan itu pasti menguntungkan apa toh? Dan itu ada sisanya. Jadi kalau tenang walatus alunna yauma idzin anin. Nah, semua kenikmatan yang Anda ciptakan, apalagi lipat kamuflase, itu pasti ada apa? Hisab. Misalnya kan sekolah ngeten iki, ngaji tafsir, gue ngerangkagani ngaji mangan-mangan. Paling kok akeh teng kula ketua suku. Jadi aku nak nggih acara ngono hisabe gede, mulane kula ora seneng acara ngoten. Ben rapate kena napa? Hisab. Dal paling mangelan kula ngaji nganti ngalim yen tak akeh. Sinau kitab gede-gede ya enggak. Tapi misalnya saya bikin aturan, harus ada makan-makan. Terus kudu iwak wedhus sing spesial. Kok Allah ora doyan iwak cendet bisa dimakno cilik. Mau ujung-ujungnya ya sadar. Mana kipan kudu pitik sing apik, kok nak pitik cilik ora mati disenengi Sabtu Qadir. Tapi Sabtu Qadir abian pitik. Sing doyan sing enggak acara itu. Lho boten iki boten kula boten nanti malakin boten. Semua acara yang kita ciptakan pasti yang untung penggagal. Umpama ora ana ikhlas iku wis ora bener kabeh. Paham ya? Nah, kemudian karena ada aturan itu, ada yang halal, ada yang haram. Misalnya untuk yang tertentu hanya boleh dimakan orang tertentu. Yang tertentu ya hanya boleh dimakan oleh orang. Lah sing mari Allah kok tersinggung kenapa? Kenapa Allah mempertanyakan Allahu adzina lakum? Apa betul itu dapat SK, dapat izin dari Allah? Ngendikane pangeran. Fama kana li syuraka ihim fala yasilu ila Allah. Wa ma kana lillah wa yasilu ila syuraka ihim sa'ama ya kum. Kowe nak dadi tokoh, iku kiai, tokoh Quraisy, tokoh masyarakat. So yo nak korban dagingnya sing apik yo. Sing ikhlas lillahi ta'ala. Tapi Allah kan gak makan daging. Sing mbok unak-unek nomoni lillah, mesti mbok panganku. Kuwe dari pangeran, fama kana lillah bahwa yasilu ila surakai. Tapi fama kana li surakai fala yasilu napa? Iya. Jadi Allah mbok nggo nama terus, tapi Allah ora tau kebah. Iya. Mbok dal Allah napa? Lalu kalau jadi kiai itu nyesal urusan korban. Kalau tak umumnya bolak-balik tonggo-tonggo, rasa korban tengkulo, mari kita. Buatan marem bisa buatan jenengan, tapi mau kalau larang bolak-balik. Nah, nanti saat ini kalau buatan nanti ini. Dua kau neng RT subuh, kalau si laporan, entek laporan.
Mari kan hisab. Kakek nopo? Dulu buatan nyindir kiai loh, macam tenang, buatan nyindir ora nara tenang. Maksudnya ya pentobat tenang. Jadi adol Allah itu bahaya, paham ya? Mergo Allah ratu ya. Jadi, mulanya orang ayat, fama kana lillah, fama kana lisyurakaihim, fala yasilu ila Allah, tapi wa ma kana lillah, bahwa yasilu ila syurakaihim. Sing di atas nama Allah, ujung-ujungnya ya untuk mereka. Sementara sing untuk mereka dan untuk Allah. Lah maksudnya untuk Allah yang benar itu gimana? Ya dibagi sesuai wa atimul qani awal muqtar. Kalau kamu haji atau memberikan daging itu untuk Ka'bah, ya buktikan bahwa itu benar-benar untuk Ka'bah. Caranya gimana cara membuktikan ketika ada Allah teng surat haji wa atimul qani awal muqtar. Orang yang memang butuh, baik itu sampai minta-minta atau yang mereka butuh tapi malu minta disebut al-mu'tar, itu kita kasih. Kita apa? Bahkan nak iso jenisah. Itu disebut al-hadyu ila harami Makkah, fuqara'i harami apa? Makkah. Mboten kok malah wonten basa-basi untuk tokohnya dapat spesial, untuk penggagasnya dapat apa? Spesial. Iku ape takarruf apa ape napa? Mayoran. Tapi mayoran nyate dhewe anak bojo wijak ning warung sate mayoran. Nah sing mbok atas nama pangeran kuwi aja melok. Kula sering nyate be anak bojo kula. Tapi itu kan tamu hisab nduk di kula piyambak. Tapi nek golongane korban-korban ngoten wis kula muga-muga ora ono sing percaya kula korban teng kula ndonga tapi ora tau mandi kula ora tau mandi. Wes nasib dadi kiai ngoten niku. Jadi mun kula kandhani serahno teng kene wong liya nek wong wis iman ora percaya. Tapi itu kita sebagai ulama harus mengingatkan, terutama pada diri kita sendiri, jangan sampai atas nama Allah kemudian sing warek kula, sing warek kita. Sampai ketemu ayat fama kana lillah bahwa yasilu napa ila syurga. Itu jangan sampai. Itu yang dari segi sesajen sing taruhannya sampai sirik atau tidak sirik. Nah kemudian yang kedua kalau pesen tenggene sing biasa ngaji fikih itu masalah fikih malah. Konteks Indonesia, perasaan yang Indonesia itu yang paling abangan lah itu pasti Syafi'iyah. Bukan kok mungkin Syafi'iyah, tapi pasti Syafi'iyah. Jadi Muhammadiyah, PKS, NU, Kiai kampus, Kiai pondok. Pasti perasaannya itu dengan jadinya Syafi'iyah. Masih orang Imam Syafi'i wong di Imam Syafi'i pejabat apa, pokoknya tahu-tahu apa? Syafi'i. Artinya perasaannya mangan tikus itu ya bisa tenang. Mangan dulu gitu apa? Tapi saya sebagai ulama, kita sebagai pemandu sunnah Rasul, kita harus bilang, haram yang disepakati ulama itu hanya babi. Kita harus kotor yang disepakati ulama. Mergo kula nggih kekhawatiran dan kekhawatiran saya itu nyata. Khawatir kula suatu saat kasus ayam pitik niku divonis banyak ngandung flu. Sementara sing koyo bekesok dinyatakan sehat bagus secara medis. Apalagi sekarang banyak pakar gizi, pakar macam-macam. Iso wae cara penelitian bekesok gak ada efek sampai pitik sing mbok arani halal malah divonis duwe efek. Kalau kamu ngotot secara mazhab Syafi'i, kamu akan kehilangan arah, agama akan kehilangan arah. Demi mazhab Syafi'i kamu kehilangan suatu sing prinsip. Kalau baleni malih. Kita bermazhab Syafi'i, praktek seorang orang Indonesia pasti bermazhab, tapi jangan membunuh rahmatan lil alamin. Mulane kalau ngaji teng mriki teng putih-putih, kita harus sesering mungkin cerita mazhab Maliki, mazhab Hanafi, terutama di umat, di hal-hal maka misalnya kita yakin perasaannya orang Indonesia, ono kiai kok mangan tikus jatuh, ono kiai kok nongseng ulo jatuh. Misalnya ono kiai kok nongseng nopo ulo jatuh, kemudian nongseng tikus malah langsung pak, Tapi kita sebagai ulama tetap harus bilang, sing mujma'alah di nafsil Quran itu hanya lahmul khinzir dan maitat kadang. Nah sekarang sing kados bekecot, hasyaratul ardi, kados bulus, kados terenggiling, itu Imam Malik asal. Kita tetap harus bilang, menurut Imam Malik boleh. Berarti kalau asal manaten praku, pokoknya aku mau dicara Imam Malik boleh. Karena nanti agama itu pasti kalah dengan ilmu pengetahuan.
ketahuan. Orang nanti pasti tidak mau makan ayam ketika divonis flu burung. Dan orang yang lebih nyaman makan bekicot ketika oleh ahli medis dinyatakan positif. Wong kula wingi delok teng TV iku debat. Iku sing kiai ini ora iso jawab. Ana wong senengane mangan lawa sing ber. Sing sitok senengane mangan titik. Kiai ini takut ya, sama-sama tidak ada hadisnya Pak Kiai. Menurut saya sama-sama halal itu ya kelelawar karena makannya buah. Kalau ayam itu makannya kan kotoran manusia. Sing kiai ini harusnya kelelawar itu lebih bersih, lebih halal karena makanannya buah. Lebih priayi, kalau kelelawar itu benar-benar priayi. Pitik panganannya apa? Batang doyan. Kotoran manusia apa? Doyan. Uget-uget ya tuh, yang lele barang langsung haram makanannya golongannya uget-uget. Kotoran manusia. Ini mau udah apa hadis? Karena di hadis itu Nabi tidak menjelaskan detail tentang mana yang haram, mana yang halal. Cuma kebetulan kita berbazhab Syafi'i meyakini kullu dinabin minal hayawan haram, kullu dinikhlatin minat tuyur haram. Akhirnya macan mlebu haram, boyo mlebu haram. Terus manuk sing nyengkeram ya napa? Kula sering debat, anak iku ora setuju. Manuk kaya manuk cender, manuk cili-cili. Jarene sing mencengkram haram. Lah manuk iku sane golek mangan, nek nyengker. Oh. Lah nek duwe cengkraman jenenge ora napa? Ukurannya nyengkram siapa? Misalnya manuk paling lemah, tapi nek takono ular itu ya pencengkram pembunuh. Manuk paling napa? Lemah. Lha nggih to, manuk paling lemah tetep panganane niku semut. Terus golongane napa? Krangkang. Ya golongane napa? Ular. Artinya bagi mereka kan tetap napa kuat cengkramane. Aku juga ukur cara wong sapi ukur golongane bidu mergo nyengkrem kuat. Sekarang kan bidu itu kuat. Tapi kuat itu cara apa? Malah kalau pesen, nah terutama kalau di Jogja itu lintas negara. Ono wong juga ikut dagangan jangkrik. Sono hukum apa? Gimana hukumnya jual beli apa? Jangkrik. Terus nego di pasar ngasem, ono wong spesial adol ular gue mangan manuk. Dia hukumnya adol apa? Oh. Nah, cara kula takok begitu. Dia hukumnya wong pengangguran dan kok takok ngene iku. Jadi sekali-kali wong takok itu takok. Oleh penganggur kok tenanan opo kok takok. Jadi nek kowe berhak takok ngono, ya berhak takok. Nah, kalau sebagai ulama iki sering piye hukumnya al-ular radal jangkrik. Tapi aku takok balik oleh. Asal piye hukumnya wong nganggur kok takok. Saya ngono ning Quran hadis karo Allah iku nyolo. Mergawe adol jangkrik, adol ular asal mergawe nak perasaanku ora apa-apa. Lan aku ora tugas sakit yo mangan jangkrik. Kok senengane repot. Karena nanti kalau mazhab Syafi'i itu menjadi pakem itu bahaya bagi Islam karena banyak masalahnya nanti. Yaitu orang Islam yang di mana-mana akan repot. Misalnya orang Islam di Jerman. Orang Islam di Jerman itu ekonomi biasa, nonton topeng itu diekspor ke apa? Jerman. Ekonomi dikirim bayar. Jadi imam masjid ekonomi ya biasa. Bagi imam itu mangan apa bayar? Topeng. Lalu apa hukumi haram imam masjid paten? Paham ya Pak? Imam masjid apa? Ngukumi paten wong mukmin wong saleh dolim lho Pak. Wong saleh apa hukumi? Wong Islam Australia biasa mangan koyo, ya nyate koyo damai. Padahal itu Islam. Tapi dia orang Australia. Kebetulan gurunya dia orang Hanafi, orang Mali. Karena kalau mazhab Syafi'i itu haram kan. Manuk sing nyengkrem haram, kewan sing koyo buat koyo napa? Macan di napa? Ujara terima Imam Syafi'i ditambahi semua hewan sing dianggap jijik oleh bangsa Arab niku haram. Akhirnya sing kena iki Jawa. Wong Arab nak darani ki Jawa tak soleh-soleh iku fasik. Mergo al-Jawa tak kulul khaya. Wong Jawa doyan ulo. Mergo wong Jawa doyan iwak awal. Cara wong Arab mlebu jiji. Wong Jawa doyan
Akhirnya mulane sesek Arab sampai ulama Jawa melecehkan, kok dianggap ulama tapi doyan apa? Ulo. Doyan ulo antarane al-Jawa takul apa? Nah, dan ulama Jawa yo aneh. Ya. Tunggale kata ulama Syiah, kadang sebagian Syiah tidak semua Syiah meyakini iwak sing halal sing duwe sisik. Jadi iwak kok gak duwe sisik itu haram, kaya iwak lele. Paham ya? Mergo ora duwe sisik haram. Barang kiai NU ban, jadi kok iwak lele haram halal. Mergo ora duwe sisik lah ora NU napa? Halal. Tunggale kula yo bareng tilik kok lha iki kadal gak duwe sisik ora halal pisan. Mergo siji, lah siji kan subjektif. Cara petualang sing pengen TV kabeh ra siji. Kena mahasiswa sing biasa mapalah-mapalah tekeh ora siji kadal ora napa. Lah cara kula ngene iki pesen kula jenengan sedanten. Kita oke lah kita ini seluas-luasnya ikhtilaful ulama napa? Roh, ya kita bilang itu menurut Imam Syafi'i haram, menurut Imam Malik tidak apa-apa. Ya sudah. Lah delalah kersane Allah sak maling-malinge ning Indonesia mazhab Syafi'i. Paham? Ono kalau bolak-balik matur. Nak kowe diwe kewan bulus kok rumah ning omahe ora ono sing nyolong. Mergo malinge bermazhab Syafi'i. Mangan bulus kok haram. Tapi nak kowe wedhus ditolong maling, mergo daging wedhus halal. Berarti maling di Indonesia semua bermazhab nopo Syafi'i. Mergo ora ana wong kelangan bulut, ora ana wong kelangan ula sing ditangkar. Mergo ula sing ditangkar cara mazhab Syafi'i haram. Moh malinge nyolong ula mergo haram. Umpama malinge mazhab Maliki ya ditolong, cara Imam Malik gak apa-apa. Berhubung malinge bermazhab Syafi'i mau nyolong wedhus mbek pitik. Mergo paham. Lho itu kan luar biasa kekuatan Imam Syafi'i di Indonesia sampai maling lho, mindset maling itu sebutan tapi Syafi'i. Maling wis elek-elek wong, kok nyate ular gak dulu. Mergo moh ulah larang. Padahal dene nyate wedhus digo bayar duit tolong. Tapi tetap bae atau nyate ulah mboten Bu. Mboten. Iku saking kuatnya mazhab Syafi'i teng budi. Nanti maling bermazhab nopo? Pak, kalau nanti dinya, Pak Bang Indonesia sapi ini panas kita maling dia bermacam nopo. Kode ini dua kebun binatang ini, orang tahu hilang apa? Bulus barang satu hilang, ada sing hilang tidak Imam Syafi'i halal. Wah keren. Paham ya? Dan itu bahaya kalau kamu menghalalkan itu atau mengharamkan itu atas nama Allah itu nopo. Kita hanya bilang cara mazhab Syafi'i ini haram. Cara mazhab Maliki apa? Ya sudah. Memang sensitif kok masalah tikus. Kowe iso bayangno, kiai nang sing tikus masih diterima masyarakat. Tidak bisa. Kiai nang sing ulo. Tapi kalau di Cina, di provinsi Cina sing Islam itu biasa. Wong bar imami masjid bar iku ma'ruf, menune napa? Ulo ya damai. Memang di sana tidak ada masalah. Jadi balik ke film Cina, cawayu-wayu, mangane napa? Ulo. Balik ke Moro Bandung ning gone Bogor. Cawayu-wayu mangane singkol dorong kene janggal. Dorong yo biasa. Cara kowe iki ayu-ayu di pakanane napa? Anding Cina memang ten ayu-ayu cenderung sing napa? Ulo. Mulane kula nyuwun bahwa fikih begitu ya biar begitu, tapi keluasan ulama. Jadi cara Imam Malik selain daging babi, selain yang madarat secara medis, ahli tibbi, ya, orang-orang yang ahli gizi, ahli kedokteran yang paham itu, maka halal. Dalil Imam Malik, kulla ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala to ini yang amuhu illa ayakuna napa maitatan au damam masukan au lahman napa khinzir. Semua dalam Islam itu halal kecuali batang, didek. Niku darah yang mengalir didek. Terus kalian lahman napa? Ya sudah itu saja dari Imam Malik. Wong Kanjeng Nabi niku wonten kewan dok mirip terenggiling, ana sendarane mirip bulut. Ana sendarane mirip biawak. Nah teng mujud itu mirip biawak, teng gambar-gambar kamus. Niku sahabat nangkap dok. Mun badhe ditangkap niku dimasak. Karena sahabat itu ragu halal atau haram, Nabi ditawani, ya Rasulullah,
tolong cicipi ini. Iku apa? Ini gitu. Tapi aku gak mangan. Pangan kue. Ya Rasulullah, kita ini tidak akan makan kecuali engkau makan. Kalau kau tidak makan berarti haram. Dulu Nabi nyata di istirahat tenang. Orang-orang itu halal, tapi pangan kue gak pokok. Nah aku ora. Aku Nabi ora pantes mangan kawut. Jadi cara aku jadi Nabi, orang pokok sih, nak kue pantes saya mangan ngono. Nah aku ora. Lho iku Nabi saking kepingine nak halal tetep napa? Ora. Tapi kok jinan boten purun dak. Lha yo ora, aku iku ora kulino, tapi kowe tetep wae. Apa dibuat oleh tenan kan? Akhire sampe ki makan apa? Go. Lah ada teman kan karek ngotor dhewe-dhewe. Lah nek wong Islam sing petualangan ning jero alam daripada mati. Oh, ana ape makan opo kono. Lagi ngene baca tapi pitik ra ono. Ono pitik alat kelane angel. Oh, paham. Boleh wedhus, malah wedhus wong tolongan. Mosok gara-gara bermadzhab Syafi'i, kowe nak mangan biawak maca haram kan gak nyolong. Mosok gara-gara madzhab Syafi'i mangan wedhus nyolong lah. Lho misalnya kita tengah hutan petualangan, ono wedhus dicancang kan kira-kira wedhus wong. Mosok gara-gara madzhab Syafi'i karo mangan wedhus dibang nyekel napa? Biawak. Nah cara kula ada nyekel biawak paling buanter harame hak wong. Urusan cek pangeran, mbok istighfar bar. Lah nak nyate wedhus iku. Pola mazhab sapi tapi nyolong ya. Parah di kira-kira dosane. Parah nyolong apa parah mangan biawak ngomong. Parah napa? Parah nyolong. Lah mulane kula nyuwun supaya keharaman tidak melebar kemana-mana. Kita tetap cerita mazhab Malik itu kayak apa, mazhab Abu Hanifah itu kayak apa. Memang yang paling ketat dalam umat itu hanya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i terkenal paling ketat dalam masalah apa? Madhumat. Mulanya tenggene Fathul Mu'in dan kitab-kitab fikih kita bisoi diwadabai. Hampir semua madhumat itu haram. Kepiting mawon kata kiai sing yakini haram. Tapi dia kata kiai sing yakini ono wae barang apa haram. Ya tapi kiai sing meyakini kepiting halal nak kon mangan yuyu terus gak iso mikir. Lah lucu to jenise padha. Mulane kadang ya bener kiai sing darane haram, luwih duwe alasan. Kiai kula niku meyakini kepiting haram. Alasane sak jenis yuyu, sak jenis jamu kan. Kiai-kiai pati wong daerah tambak muni halal. Tapi barang kon niat nombah nak kepiting halal, kudune sejenis kepiting yo halal. Contohnya kaya yuyu kok jangka. Ora itu beda. Pas domba nak kepiting enak nak yuyu gak. Keyakinan, nah kiai ini keyakinannya kepiting halal atau haram? Halal atau haram? Rata-rata kiai ini purun betul mana kepiting? Halal. Lah nak yuyu? Lah terus misalnya cara ilmiah, takono pakar-pakar ilmiah, kategorinya yuyu kepiting itu jenisnya podo. Podo jenisnya? Podo. Ada sisi tak dihukumi halal? Sisi tak dihukumi apa? Padahal cara teori ilmiahnya kalau tak jenis. Terus piye jelas no. Cara kula bener Kanjeng Nabi iku, kowe nak wong priyayi ora sing nak kurang pantes. Jadi gak jelas oleh kok. Nak kabeh mangan ya karep-karepmu. Kula namung cerita ngeten ya, karena sekarang itu banyak di Indonesia, misalnya orang miskin, isane urip itu dagangan jangkrik. Wong melarat, isane urip dagangan kelabang. Memang kalau dipakai teori fikih, kayak kelabang itu tidak boleh dijual belikan karena tidak ada manfaatnya. Nah, era modern dijual beli mergo makami napa? Arwah. Dulu orang dagangan kotoran sapi itu haram, mergo dagangan barang najis. Saiki kotoran sapi jadi napa? Jadi pupuk dijual belikan. Lah kalau ulamanya sendiri tidak kreatif dalam berpikir fikih, orang mutolaah meneh. Kan repot sakit umatnya. Kue di umat melarat mergo nuruti fatwa kiai ini, iku yo haram. Paham? Kue di umat melarat perkara anut fatwa nopo? Ya ini iku yo haram. Mulane kiai sinau sing akeh. Tak kiai kan kula bener dadi kiai. Kula ora tau mangan lekto, ora tau mangan tikus, tapi sinau kula kata. Jadi kira-kira sampeyan nak rutin pantes mangan nopo kula omong kan nak kowe ora apa.
Boten ini penting sinau kata. Contohnya tadi. Kotoran sapi niku cara mazhab Syafi'i mainstream, jumhur Syafi'iyah darani najis. Tapi sebetulnya dalam internal Syafi'iyah, yaitu Imam Ustukhri, Imam Royani darani telek sapi niku suci. Berarti nak kowe jual beli kotoran sapi anut mazhab Imam Ustukhri, Imam Royani. Mbok arani najis itu resikonya tinggi. Iso wae wong sak biduan pasti kabeh. Sak daerah mriku segara yasa pasti kabeh. Mergo logikane nek mbok arani najis, wong sing ternak sapi bar nerak sapi, bar iku jamaah ning masjid. Mbok pirang kadare tetep klambine iku kena napa? Najis. Mosok ning ternak sapi ora kecipratan uyuwe kok plethong. Lah nek mbok arani najis kena saronge najis. Nah kena najis salate ra sah. Dadi imam yo ora sah. Berarti uripe mau pasir tok. Kepas salat yo ora sah. Pak bener ya ora bener. Lah nek kowe intikal mazhab, darani suci kan aman. Sareng ngono plethong sithik. Ya sing sithik ra pati ngrasani masjid suci lan akeh nemen-nemen dosa mergo ngrasani. Dan itu di kitab-kitab Syafi'i kados Fathul Mu'in Fatwa menerangkan internal Syafi'i sendiri banyak yang meyakini Raudhul Ma'qul napa? Tahirun, ya Raudhul Ma'qul napa? Apalagi sekarang di era modern sampean pose. Kotoran sapi iso diatur sedemikian rupa iso dadi gas. Bareng dadi gas dinyalakan nggo nyumet kompor, nggo nyumet nggo godhog. Hukume piye? Sing iki piye boleh takbir kompor, gak ono. Boleh takbir gas ora ono. Sebetulnya kalau dari awal mutolaah akeh, anggap bae melok mazhab Imam Ustukhri nak Raudhul Ma'qul napa? Tahir. Nah, pletone barang sing kena dipangan kados pletone sapi napa? Berarti misalnya mlebu ning masjid pletone gak apa-apa, yang rusak masjid iku ora mati mau barang suci ya gak mau wong. Saiki umbele manusa itu suci. Misalnya kayak umbel ning masjid terus dipisoi wong. Idune manusa ya suci, idune masjid dipisoi. Lah padha ngrusoi masjid itu tetap dosa meskipun dengan barang suci. Paham ya? Mulanya kalau nyuwun orang-orang yang biasa belajar fikih, kalau tidak bacaannya luas, tidak usah fatwa, kasihan umat. Paham ya? Kasihan apa? Nah, tonggo kula wonge ternak sapi kabeh. Kula yakin pas jamaah mesti aja ana teletong, mbok pira kadare tetep on. Getah kok kula, salat kula sah. Nah, soal Jawa itu kula niku untunge terkenal ngalim. Iki berkurung Gus Baru piye tapi ngreleng sing mari banter tok. Penting terkenal ngalim ya. Jadi gue nyapati umat itu mandi ya, gue nyapati umat itu apa? Mandi. Nah, terkenal ngalim kukut tenang, ngomong ngomong apa? Ya, akhirnya iso ngaji bar. Gue sering ditapan tuang ternak ayam potong mesti kecipratan plate, napa? Kotoran. Bariku jamaah. Ya mesti najis. Tuang tertapak itu. Jadi kiai buatan sampai surat sah, seolah-olah sah, isah. Nah, waktu sing darah batal, darah ini orang pengiran. Nah, pengiran sing ngabari batal ya malah muni batal. Sama. Tidak apa-apa. Dulu zaman Rasulullah itu memang begitu. Bahkan menerima tewas hadis sahih itu, karena Rasulullah yusolli fi marabidil ghanam. Nabi itu sering sholat ning kandang kambing. Fi marabidil napa? Kau mulai riyen sing jenenge kotoran hewan itu identik ambek digo pupuk. Pupuk bersentuhan dengan tanaman. Tanaman adalah sebagai mana. Jadi mulai dicek memang nggak ada masalah. Malah Imam Ustukhri, Imam Royani balelo sangka darani najis muni darani suci. Alasannya zaman Rasulullah itu nggak pernah sing namane kewan lepas dari manusia. Akhirnya imam-imam yang lain ikuti Imam Royani, meskipun tetap darani najis, tapi disebut najis yang makfu. Jadi isin, apa muni najis suci langsung weekend, lagi diralah, muni najis yang apa? Ini termasuk Imam Haromen, guru Imam Ghazali. Imam Ghazali muridnya anut bilang. Jadi akhirnya kelompok darani najis itu minoritas. Paham ya, sebetulnya apa? Berikut ceritanya ya, Imam Haromen itu muni darani nak lekongi sapi pun najis. Tapi dulu itu kalau menggiling padi itu kan pakai sapi. Ini belum double muter sapi, yang di sapi.
giling tebu, giling padi ra ngangge napa? Sapi agar dipekerjakan tambah suwe tambah nguyah-nguyah, tambah kesel tambah nguyah. Lah nyiprate mlebu napa? Padi wis napa? Digiling. Yo mlebu tebu wis napa? Digiling. Imam Harman ditakok, ini ku buat apa boten? Akhirnya muni, mabuk dong. Jadi akhirnya selesai. Cerita di sana ini tadi apa? Selesai pun tutup. Akhirnya nih gue mungkin diterangno wajib fa'an raw tiba korit dasar maksudnya sih no. Akhirnya ya mau muni suci kok tawarannya kebalik kiri balik kanan jadi muni najis tapi no maksud najis tapi rapopo. Lah rapopo ya suci ku. Angel temen kayak istilah najis tapi gak. Akhirnya ngomong Syafi'i berhubung khawatir umatnya kangelan terus ngarang kita belum kuat. Bab nerangno barang-barang yang najis tapi disepuh. Lah ciri utamane disepuro nak amatil balwa. Nak wis sumram. Ya mboten najis kabeh piye. Misale daerah ternak sapi wonten udan. Wis karuan udan beto air. Ngalir konggone kandang sapi. Wong karuan banyune kekuning-kuningan kena tletong sapi. Ya ini liwat sampai jamaah. Apa? Mau hukumin najis sampai salin sampai tato. Sampai orang masjid menculok. Boleh saya ngasih tak hukum. Paham ini. Nah, misalnya mungkin teng masjid ijil rasi kile. Taruhnya wis kadung akumulasi kena kecipratan apa? Kena kecipratan apa? Dan sing istilah apa? Nah. Mulane dari Imam Syafi'i akhirnya Mas Sabzawin ada rani ya. Nak darani najis kok sawangane repot ya darani suci. Suci apa? Suci kaksi mendarani najis tapi apa? Disepuro. Akhirnya disebut al-mahfuwah. Jadi najis tapi termaafkan. Ini terkapok. Sementing gak kesolah sujud yang geletong sapi ning kotoran. Bangge, lalu para menek nak ngene iku di atas nama Allah Subhanahu wa taala. Misale kowe dadi kiye kebe ana wong salat, sithik ana seberjit ana napa lewang sapi. Terus kemudian garan salat merasa Allah ora nampa. Kowe ora usah muni Allah terusan nek paham ya, muni Allah gak haram. Ya muni salatan ora ideal, di salat itu bang bersih. Monggo suwan presiden iki kira-kira bang bersih, kok suwan pangeran pambimu rusak. Ya ngono tok ora kok muni Allah gowo-gowo gak trimo Allah paham. Mulane Allah takok kul awu adina apa tenang ke muni halal haram untuk istiqamah pangeran. Engko nang gaweamu dhewe. Mulane mulai ngaji niki kula nyuwun sing biasa ngaji fikih ini harus baca yang seluas-luasnya. Minimal nate maca kitab Mizan Kubro. Artinya sing kulino ngaji mu'in ngaji Fathul Wahab. Niku kulino nate maca Mizan. Kula nu nate maca mu'in khatam berkali. Sak urip-urip kula nang pondok kula ro isi. Tapi kula juga baca Mizan Kubro. Mizan Kubro itu nerangno mazhabul napa? Sehingga kita punya keluasan pandang yang disebut Nabi ikhtilafu a'immati napa? Rahmah. Ikhtilafu a'immah napa? Kalau tidak ada begitu, kita repot. Misalnya saya sering orang takok, hukumnya nyembelih pitik nganggo mesin itu piye? Nah dari mutin yo haram, mergo sak pitik itu ana hitungane, paham? Paham. Lah tapi dari pemotong ayam sing profesional, sedina potong ayam 1000, mosok ngundang nopo? Mau dicancangi sedemikian rupa, pokoke peso kok pas nopo? Gulune pas apa? Ditakon hukume piye motong ayam pakai napa? Mesin, mau mesin ra iso waca bismillah. Ora didarani yo halal sementing sing mencet tombol maca napa? Lah saiki sing mencet sing Cina, wong ora rodo, ora salat. Terus hukume piye? Repot. Ya, tapi sing fanatik hukum ngono biasa marung ning KFC, ora takok asal usule. Jebule, lha kok ora takok iku disembelih ta ora? Mumpung ditraktir terus lha ya fanatik kare. Hukum ora gak usah tak mudeng. Jadi sebetulnya dalam teori Islam itu sederhana kan. Pokoknya standar penyembelihan qatul khulqum wal wadijah. Ya sudah standarnya pokoknya qatul khulqum wal wadijah. Tidak boleh disembelih atas nama syirik.
Kalau menisan tidak atas nama siapa-siapa malah boleh. Netral itu malah apa? Boleh. Paham ya? Jadi baca bismillah itu tidak wajib. Tapi yang menjadi haram kalau nyembelih nopo mengatasnamakan nopo syirik. Tapi nak menisan netral nggak tahu apa-apa. Ini malah tidak apa-apa. Paham ya? Jadi sebetulnya dalam Islam itu mudah sekali. Lara kasus daging-daging yang beredar teng mal teng nopo. Ya kita pakai hukum dohir saja. Misalnya kalau di Indonesia ada standar sertifikasi MUI, kalau sudah dihukumi halal ya halal. Kira apa curiga kok namun ini kena didukung. Oh tahu curiga, yo pas dicek MUI halal, tapi MUI ini pas mulai. Lah kok mikir ngono barang. Wah ruwet ana kok tampil-tampil ngoten nggih ruwet. Paham ya, kalau nyuwun pokoknya ini masalah fikih itu seluas mungkin. Nanti repot. Nanti yang ngaji di sini, yang bisa baca kitab, coba nanti dibaca, disawi, di keterangan. Kalau nanti nerang ngaji ini, tenggene ayat kulla ajidu fi ma uhiya ilayya napa muharraman ala qawimi yan amuru ila yakuna napa maitatan. Niku teng kitab sawi sarahnya Jalalain itu dijelaskan mazhabnya Imam Malik. Termasuk semua hasyaratul ardi, semua hewan yang melatani bumi oleh Imam Malik diarani halal, asal enggak terbukti mador. Tapi nek sing terbukti madorot yo haram dengan atas nama mador. Nah, ngono harame ora atas nama kewan iku atas nama madorot. Jadi harame misalnya koyo racun. Koyo racun itu kan cairan. Misalnya sampean ditakoki, hukumnya minum cairan itu gimana? Seorang ulama wajib menjawab halal. Semua cairan diminum hukumnya halal. Kecuali yang mandorot, kayak sabu-sabu, kayak racun. Tapi tidak mungkin dia menghukumi cairan yang halal banyu tok. Lalu degan. Air apa? Air kelapa nih, semua hukumi. Ya halal pisan, putus-putus apa aja boleh kok ujung-ujungnya halal kan? Makanya hukum dasar itu begitu. Cara Imam Malik, selain daging nopo babi dan hewan yang tidak terbukti mandorot, niku hukumnya apa? Nah, ukuran madorot itu ditentukan oleh ahli hukum, orang yang membidangi itu. Jadi pulau kuatir, tapi mazhab Malik bukan berarti mungkar loh. Mazhab Malik juga punya kelemahan. Kelemahannya begini, misalnya saya darah tinggi, makan daging kambing, cara Imam Malik malah haram. Mergo jelas cara medis bahaya. Jadi jangan kira kalau mazhab Malik terus mungkar. Kalau ukurannya madorot, nggih. Jadi sing ngaji teng mriki iso wae cara Imam Malik malah fasik kabeh. Mergo ngerti darah tinggi kok tetep mangan kambing. Tapi kowe nganggo mazhab Syafi'i yo ketok bodoh nih, misale kowe darah tinggi, mangan daging 10 kusuk. Dilari dokter, nanti bahaya kan. Wah, dari Imam Syafi'i halal, dokter rokok. Yo ketok blendo nih, bariku setruk nih. Imam Syafi'i mau dokter pinter dokter. Lho, mau mazhab halal haram banding sampai ilmunya apa? Artinya begini, kalau menurut Imam Malik, kira-kira orang sampeyan yang terindikasi darah tinggi kok mangan daging kambing 10 tusuk. Imam Malik pasti bilang haram. Orang mungkin bilang pasti bilang apa? Haram. Kowe mangan kakean garam jadi ponis apa? Haram. Karena dari awal Imam Malik nganggo ukuran mador. Malik. Wong kula ini durunge mriki dina Jumat diparani tiyang nangis-nangis mergo kanca kula Gus koncone jenengan setruk. Gara-gara yang baik darah tinggi, mayoran mumpung gratis entek daging rong piring, mulai kupet. Ya jadi dia kok anggap halal ora apa-apa. Berarti kena setruk tak gosok wis ra iso omong. Ya halal ora apa-apa. Mikir kan. Jadi menurut Imam Malik, artinya begini loh, ketika Imam Malik longgar dalam tarikh jenis hewannya, bukan berarti longgar betulan, karena ada aturan sifat dari hewan itu, bahwa madorot atau tidak. Jadi kira-kira, nak sampean jelas darah tinggi, kok nyate, nek sate kelapa 10 untuk, itu kira-kira Imam Malik darahnya apa? Haram. Misalnya wong hamil, sing cara ahli kedokteran mangan nanas iku kok mari keguguran, kira-kira mangan nanas dihukumi haram. Jadi jangan katakan kalau nanas itu halal misalnya, terus semua orang boleh makan nanas. Misalnya kalau orang hamil itu akan menjadi masalah, ya kita hukumi haram.
Karena aturan main dalam hukum Islam adalah la dororo wala diror. Semua yang bahaya pasti dihukumi haram. Lah nek ngono mazhab Imam Malik, Imam Syafi'i itu dikombinasekno hukum dasar wedhus halal lidzatihi. Iku mulane ning sarah-sarah disebut halal daging wedhus napa lidzatihi, melihat daging itu. Bahwa min khaisu akibatnya itu nanti ditinjau ulang, nggih, min khaisu akibatnya ditinjau. Kalau memang madharat ya nanti haram, kalau maslahat ya berarti baik. Paham ya? Jadi ini ben sementing ojo sampai ngatas nama no halal haram nganggo atas nama Allah Subhanahu wa taala. Niku bahaya. Pun kula tertaken. Ala inna auliya Allah, ala ilingo inna auliya Allah sak temne pira-pira kekasih Allah, utawa wong sing seneng Allah. Iku la kau, niku ora ana wedi iku mujud alaihi ing atase auliya. Wala gunan ora ana te auliya iku yahdalu la susah sapa auliya fil akhirat ing dalam akhirat. Rumute auliya iku alladzina amanu wa kanu yattaqun. Iku alladzina iku ngake amanu kang padha iman sapa alladzina wa kanu lan ana sapa alladzina iku yattaquna iku padha takwa sapa alladzina. Takwa utawa wedi Allah ing Allah. Oleh wedi bintita li amri lan nglakoni perintah Allah wa nahyi lan ngeduwi pencegahane Allah. Lahumul busyra, lahum tetep kedhi auliya al busyra utawi kesenengan. Fil hayat dunya ing dalam penguripan dunya. Fusirat den tafsir apa al busyra fi hadis ing dalam hadis sahih ingkang nasehu ing hadis al hakim Imam Hakim. Biru ya kelawan mimpi as-solihati ingkang apik. Ya roh ingkang mimpi ha ing ya solihah sapa rajul wong lanang. Autura to den tinggalno apa ya lalu kedue rajul. Wa fil akhirati lan wong-wong sing wali ku ya seneng sawise ning akhirat. Wa fil akhirati lan ing dalam akhirat al-jannatu tentu swarga wa ta'abulan ganjaran la tabdila li kalimatillah. Ora ana pergantian wujud di kalimatillah maring pira-pira kalimat Allah. Laku pategese ora ana sulane wujud di mawaidi maring pira-pira janjine Allah. Dari kate mengkono-mengkono kabeh dari kalwat kurwa ya dari ku al-fawzul azim iku kebijakan sing tinggi. Walai mungkalan orang lan aja nyusahno kae ing sira apa kaulun pengucapane wong akeh lakama ing sira Muhammad rupane lan tamur salah. Ora ana sira Muhammad mursalan rasul wa ghairi ilang yane kaulun utawa ghairi lan yane dawuh lan tamur salah. Innal izzata satamne keagungan sejati uta inna istinabun. Ayil kuwata tegese kekuatan sejati kulillahi mukagungane Allah jami'an halis kabehane. Dua te Allah iku asami udat sing midakan bil kauli maring pengucapan al alimu dat sing berso bil fi'li lan penggawean. Fai jadi mongko malah sapa Allah ing ngake wayan suruh kala nungi sapa Allah kae. Iki wau bakas seperti sakniki kula terangno masalah wali. Kula nerangno tak mulai saking masalah tek maroje. Ben boten salah kaprah. Nek Muhammadiyah itu tradisi ning ngono ora ana wali, nek NU kakean napa wali. Jadi kula ben wong ora salah wae. Nek keyakinan kula kados Rukin Mustofa wong ora ngaku wong ora jelas-jelas nggih wali. Wae kula niku nyetak wali wong gampang. Cuma papan kelas mene mbok wali kelas teri, mbok kelas tengah, mbok kelas berat itu wae alam, tapi cara kula niku wali. Waline Allah cara takrif dasar Al-Qur'an itu mudah. Ini pokoknya alladzina amanu. Siapa saja yang iman itu sudah berstatus napa? Wali. Niku nafsil Qur'an. Ya Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati. Jadi dengan dasar iman itu setiap orang sudah berhak dikatakan wali. Berstatus napa? Wali. Cuma di Jawa atau di Indonesia umumnya, bilang wali itu identik dengan sahibul karomah, tinggi rahmat. Sehingga untuk dikatakan wali itu butuh cerita aneh-aneh tentang karomah. Mereka tidak sadar cerita aneh-aneh tentang karomah itu bisa disaingi istidrak, bisa disaingi kedikjayaan, bisa disaingi sihir. Paham ya? Saya punya sangat banyak tentang kewalian. Saya itu punya bapak. Bapak itu muridnya Ki Hamid Pasuruan, ya selain keluarga. Ki Hamid lebih sanad kalian berkulo. Jadi Abai Ki Hamid itu dulure Abai berkulo, dulur kampung. Bukan apa saya cerita. Suatu saat Ki Hamid Pasuruan ditanya, ada si A yang perilakunya aneh-aneh. Dari tiang-tiang kok wali Bakaro, jadi kan sepuluh. Jadi Pak Hamid enak.
Cek aneh, anggar wong sregep jamaah, gak tahu nakal ya wali. Jadi sebetulnya wali-wali yang populer kayak Syekh Hamid Pasuruan sendiri itu kalau bikin takrif wali ya, cek wong ini keramat cek orang, anggar sregep jamaah, kok wongnya orang nakal ya wali. Ya sudah. Sebetulnya untuk mengatakan si A, si B wali itu tidak usah nunggu dia punya keramat. Kalau dia soleh, ya kita harus menghormati dia sebagai wali. Cuma wali di Indonesia sudah menjadi bahasa Indonesia, maknanya wali sohibul karomah. Jadi wali yang di bahasa Indonesia beda dengan wali yang dalam bahasa Al-Quran. Kalau bahasa Al-Quran ya Allah waliyul ladzina aman. Yang namanya Allah itu sudah kekasihnya mereka yang bos. Terus kalau tadi cerita, wali yang sudah menjadi bahasa itu rujukannya ulama Indonesia, terutama di Jawa, itu pakai kitab yang namanya Hikam. Kalau Toreko ikut Abu Yazid Al-Bustami, atau ikut Imam Qushairi, atau ikut Abdul Qadir Al-Junaidi. Cuma mereka tidak punya kitab sing mudawwan. Ini sampai kalau cerita ilmiah. Rasa cerita kalian ini. Orang takok. Nah, sing ngambungan hukumnya gitu. Takok personal. Kitabnya Abdul Qasim Al-Junaidi, terus kasus Abu Yazid Al-Bustami itu tidak mudah. Yang dipakai ulama karena ada kitabnya dan mudah dibaca pakai panduan Ihya Ulumuddin. Jadi sekarang kita Imam. Tapi kasus cerita Pulawi ini ternyata Imam Ghazali sering memposisikan wong sing turu ya ternyata nopo. Jadi konsep dari wali di antara caranya ternyata mau terima modal nopo. Niku wonten cerita konten teng kitabul aulia. Tapi ngendikane ulama-ulama, kena kepengen dadi wali, ciri utama niku sito. Niku cara melihat Allah. Niku ora kaya karep. Kowe kudu rido ambek Allah dengan segala hak-hak Allah. Niku yang aluma ya. Tapi kadang kita kan enggak. Ininya kita itu Allah dengan kita itu Ghafurur Rahim. Sale kowe salah muga-muga Allah nyepuro, bojomu salah muga-muga Allah nyepuro, anakmu salah muga-muga Allah nyepuro. Tapi nek ora wong liya salah nek musuh, wong ngono pantes diadab. Lho iki dadi Allah tuku, kowe tak Allah. Nek wong liya salah sawangane Allah iku mau isane ngadab. Nek keluarga salah sawangane Allah isane nyekeki tepu. Lagi itu ilmu ngono kondi kok penak. Mestinya boten ngoten, sampean kudu jujur ning kersane Allah. Gusti keluarga kula salah, jenengan sepuro. Kalau ada orang lain salah, kamu juga memberi hak kemungkinan Allah nyepuro. Itu adil, napa? Sampean tak cerita. Niki cerita kula mboten bohong-bohongan wonten dalil. Kanjeng Nabi ora api-api wong. Wong paling disayang Allah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu kayak apa bencinya sama Wahsy. Wahsy niku budake Abi Sufyan, budake Hindun sing ditugasno mateni Sayyid. Ning perang Uhud Wahsy mateni Sayyid Hamzah, ora sekedar mateni dicincang, dimutilasi. Bahkan jantungnya Sayyid Hamzah dikunyah-kunyah begini Abi Sufyan. Lalu Kanjeng Nabi saking mangkel itu sumpah-sumpah orang bakal Allah ngekeki tobat wong kaya Wahsy. Saking mangkel itu pas Kanjeng Nabi sumpah-sumpah ngoten malah turun ayat laisa laka minal amri syai'un aw yatuba 'alaihim aw yu'adzibahum. Mas iku ora urusan, aku nyepuro tak iso ora urusan. Kanjeng Nabi akhirnya taslim pun Gusti terserah jenengan. Delala malah Wahsy ambek pangeran diparingi to. Mulane wonten riwayat hadis Kanjeng Nabi niku ketok guyu, ketok ceria, ketok seneng. Ada sahabat tanya, "Ya Rasulullah, kenapa engkau senyum?" Aku itu senyum mergo betapa rahmat Allah itu jembar. Yaiku ana pembunuh dan yang dibunuh sama-sama di surga. Ya kok ngopi bareng surga. Lah niku sepundi ceritane Kanjeng Nabi. Wahsy iku mateni Sayyid Hamzah. Sayyid Hamzah rak mati syahid langsung mlebu napa? Swarga. Bariku Wahsy tobat
Tobaté tenanan, dene iku mateni Musailamah al-Kadzdzab. Walane sumpahe wahsi kan ngoten. Fa kama qataltu ahabban nasi ila Rasulillah saat tulu abghadun nasi ila Rasulillah. Sebagaimana saya membunuh orang paling dicintai Rasulullah, saya bersumpah akan membunuh orang yang menjadi problem bagi Rasulullah, yaitu Musailamah al-Kadzdzab mau ngarang kor. Delalah kasil wahsi niku sing mateni napa? Musailamah napa? Al-Kadzdzab. Akhirnya wahsi mlebu swarga. Ya kok ketemu sinten saja. Jadi mungkin antara pembunuh dan yang dibunuh nanti sama-sama masuk surga karena rahmatnya Allah. Tapi Nabi sebagai manusia inginnya wahsi itu ya tidak diberi tobat, saking jengkel. Lah saat ini orang wong ngaku wali ngaku kiai, tapi wong dia ora dikai hak. Apa ora dikai? Soalnya anak EDM sudah jadi kiai, anak wong liya wong gendul ora jadi gendul, sudah jadi pangeran kuwe ta. Paham ya, Pak? Yo ora pangeran tetep ben ngono ya Pak Lu napa? Bojo kula kandhani, sumpen anakku misalnya ra dadi kiai, ra dadi wong alim, mau ora nyesel. Sementing sujud ning pangeran. Iku ora iso disepuro, nek nganti ra sujud iku ora iso napa? Justru baru kaya wong alim sing ikhlas itu ben tetep anake ngalim. Ada narjet malah pangeran sing tersinggung. Pangeran jadi jaduan to. Kita ini kan kadang ngatur pangeran, sawangane nak keluarga kita pangeran nyepuro, nak wong liya pangeran Tentang pengajian ini kalau nanti cerita, dan ini harus sampai camkan. Sampai kalau nggak percaya nanti lihat di hikam, di kitab Rahmah. Nabi Ibrahim ketika teng alam malakut, dijak pangeran mlaku-mlaku ning alam nopo? Mana? Didudono wong-wong sing tukang dino. Cara kowe iki pateni mawon Gusti, mangan rezekine jenengan, urip teng bumine jenengan, tapi penggaweane dino. Mbek pangeran dituruti dipateni. Bariku ketemu wong pemabuk, pembunuh. Cara kowe iki pateni mawon Gusti, urip teng bumine jenengan, mangan rezekine jenengan kok mabuk dituruti. Suatu saat Nabi Ibrahim kon mateni anak. Yaitu kan nyembelih Nabi Ismail. Ambil Nabi Ibrahim dipikir, Gusti niku buah hati kula jenengan kan mateni dari pangeran. Aku emang ngongkon aku mateni langsung tak turuti ra tak pikir, aku saiki ngongkon kowe kok mbok pikir. Lah niku anakku lho. Lah padha sing kok kon mateni yo kawulaku, masa mau gak loro, gawe angel-angel kok kon motan. Lho niku tenang. Aku yo gelo, niku kawulaku. Aku sayang kawulaku luwih sayang ning anak. Penak ae usah-usah kono kok. Wes kok cah pondok sing fanatik pikir, ora cah wedok katokan cekak, bocah hukum men jogo men rokok. Tapi nak mulai seneng. Gomgo di sepuro. Oh glodore padha hukume beda. Paham? Saiki kiai kok koruptor ning Jakarta, wong ngono mlebu neraka. Nek cara rasane salami templek muga-muga disepuro. Wong ya padha ya tetep koruptor. Jadi tak didongakno di sepuro, jadi tak didongakno mlebu neraka. Yo blodore cek padha, sing ora ana rasa senenge dipakdo, sing ana rasa senenge muga-muga pangeran bang. Itu udah boleh. Lah kowe perasaanmu cek ngono ora ngarep dadi wali, kok wiridan wis 1000 ora ngarep dadi wali. Mergo ciri utama wali iku wong sing ora ngatur pangeran, Pak. Sing ora ngatur termasuk sing kakek njaluk pangeran ora ngarep dadi wali. Pak. Problem nanti itu mau urusan dunia benar. Wah kedua ya standar-standar mawon. Gusti muga-muga kula dadi kawula sing bener, dadi kawulane jenengan. Ya pokoke sing tunggu-tunggu waras-waras pokoke kula. Problem nanti itu mau ora diutang, ora masalah. Uang digawe didesain manusia itu sebagai masalah. Dari awal pangeran dia manusia tiap dua aku mesti dicoba. Uang mesti marah, nah bukan marah seperti misalnya sampai duit 10.000 merosot kurang, 100.000 merosot kurang. Bapak di mobil dibutuh warung sing enak, ada duit MCD, warung cengkem itu ya. Nah, akhirnya tetap kurang. Intinya manusia itu selalu merasa apa? Kurang. Nggak ngono Pak pangeran dungo ya Allah, pulau paling kecukupan. Pangeran ngamuk, rai gak gue cukup, raimu rai toma. Jadi doa mari malah Allah murka kok.
Mari apa napa? Mboten angsal donga tenan mboten angsal. Sing wis dadi titahe Allah ora usah. Ngendikane Abu Yazid Al-Bustami, aja geman kowe donga barang sing wis dadi titahe pangeran. Salke donga ya Allah mugi-mugi kula berkeluarga sakinah mawaddah rahmah. Senine keluarga yo dadi lawak banding piring kuwi senine napa? Ora sakinah mawaddah rahmah ora ono. Ora. Kula boten ate dongano nganten Gus dongano sakira watur wae boten ate. Dongano Islam. Alam Islam ampun apik takoki. Ana wong iki bojone jujute ra karuan, pegawene jedher lawan. Kakuati dilapor di Dina Umar. Pas masa Dina Umar bojone lagi puter jedher lawan. Wonge terus pamit, sampun ya Umar, ya Amirul Mukminin. Wis sampun kira matur, sampun. Lha matur sampun. Ono sampun. Lha yo ono. Rumahku kok ngalami ngoten kula. Jebule jenengan Amirul Mukminin nggih. Yo bapak kula murid Ki Arwani, menangi Ki Arwani. Mawon menangi ngalami ngoten. Garwane rada kenceng ngajine masjid ae iku lagi keren. Padha wae ning dindi napa? Ora nek kiai ku seneng silaturahim, mergo go ngatur jeda. Go ngatur kegiatan apa ten? Kare omah terus sing wis sempetan ngomong ngamuk. Nah, itu metu ora kaker. Engko mulai sore barang wis damai. Yo sampe nang papahe kula omah kereng. Ya kali. Boten usah, bengko sing dadi citrae manusa ora usah. Usare pangeran sapa inam adwajikum wa auladikum mesti adual. Gawane bojo, gawane anak mesti gawa problem. Terus wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru. Kalau kamu bersikap baik, saling memaafkan, maka segalanya akan baik-baik ta. Aku misalnya sering kalau ditangani di toko-toko, Gus jenengan omah-omah kok tenang. Tenang. Misalnya bojoku banding piring aku seneng. Ya apik dibanding piring, ora tiji. Misalnya banding iki tak hukume apik ora banding. Anak ya sampe. Dihukumi sing gampang. Kula ngerti takoki tangga-tangga, penggawean nek ngamuk banding piring, dibanding ini piring kula ya apik, sing elek banding piringnya uga. Boyo melihat positif kira regane piro? 2000. Jadi tak bojo banding piring, anggap ae tuku meter kok 2000 tuku ora menabar. Piring yang dibanding artinya kehilangan duit rong. Padha tuku kerupuk, tuku bakso yang tak napa? Rong. Kan sederhana. Jadi banding loro lagi 4000 gampang. Kok dilok-dilokno, tapi itu kan bentuk perlawanan, bentuk pelecehan. Lah padha kowe iso napa kok yo bentuk tengkar-tengkaran nak nuruti ngono ora apa. Paham ya ora? Iku biasa. Kulo nek iki lah. Mboten gada-gada. Kulo cerita teng awak kulo biasa. Ngerito tangi turun teng apa-apa kita damel kopi biasa. Ora tau ngomong bojo kulo biasa. Teori kulo sederhana, nak ngongkon mari gelo, yo nak gelem ora. Jadi kowe ngongkon bojo ora gelem mari gelo, salah ngongkon. Jadi kalau tak pikir apa gitu, kalau lunga memang juara kalau lunga bawa bendera malah gak sesuai selera aku malah kecewa. Nah, kena kecewa ya rasa bawa bendera gampang, kok repot. Jadi urip kula kok ya tak desain dia gampang syukur ning apa subhanahu wa ta'ala. Tak dari betul sing rawan masalah ini. Misalnya kasus kula sedang emosi darah tinggi misalnya DDA. Dirian paling banter apa ngamuk sopo, paling ngamuk tikus loyang saya. Orang mau sampai ngamuk tikus orang apa? Mau itu ngamuk kok kumpul menuso. Sakit di ilmu. Ya semua perilaku sosial sakit nopo. Sembo tenwari wong lanang-lanang wae engke. Bayang ngobar mulang bojone teko dene kopi, bar kerja bojone buka lawang wis nawani banyu putih. Lha opo gawe standar-standar ngono bareng lho. Bareng bojone dingin-dingin saja tersi. Lha opo gawe ukuran-ukuran bojo wedok ora stabil. Apa sempurna kok malaikat pas gedeng kok iblis ben. Ngono apa marah. Pas ape ngalah-ngalahi malaikat. Lah kok pas ape yo ngalah-ngalahi setan yo ben karek lagi kaya opo biasa mawon.
Mulai dari Kanjeng Nabi ya, Kanjeng Nabi be Aisyah sampai tak ceritanya. Kanjeng Nabi be Aisyah nanti berselengen. Termasuk Kanjeng Nabi ora tau dipisah itu bolak-balik dari lho. Lho niku hadise ya to kayak boten kok hadis. Kanjeng Nabi itu nak berselengen Aisyah. Aku iki roh, nah lagi kowe seneng to lagi gede. Nah, titengane sebuti. Kowe nak lagi seneng aku sidik-sidik ne kalla wa rabba Muhammadin. Jadi Kanjeng Nabi di gula-gulan kalla wa rabba Muhammad. Tapi nak lagi gak berkenan kalla wa rabba Jibril. Sekarang orang kedua nyebut Muhammad ora kedua. Kalla wa rabba napa? Jibril. Jadi gula-gulan napa? Jibril. Sayyidah Fatimah ora seneng mbek Aisyah. Mergo ibu tiri. Ibu napa? Besaman ro nak keluarga Sakinah ora mungkin. Paham? Kalau sering ditakoki kiai Gus dina nak nekani walimah mboten nate sekalian. Mboten nate. Padahal kula bojo kula ya jarang tukaran. Orang yang jarang tukaran kuwi jarang apa punya. Nek wae anggap diurusan dhewe-dhewe per to. Wedok diurusan hati wong wedok melarang diurusan apa? Fatimah ora seneng mbek Aisyah. Gara-garane Kanjeng Nabi niku rak cinta pertamane mbek Khadijah. Ambek sinten? Khadijah. Tiap ana kancane Khadijah kados Ummu Aiman. Wah, niku Kanjeng Nabi suwane sakon. Mergo suarane mirip sinten? Khadijah. Aisyah akhire duka. Ya Rasulullah, jenengan niku amen eling wong tuwa elek wis mati. Padahal digenti perawan ayu. Gara-gara omongan iku Fatimah tersinggung. Mergo iku wis dianggap elek tuwa wis mati. Fatimah gelane ra karuan sinten? Saking gelane matur teng Kanjeng Nabi. Mbok Aisyah sing bojone jenengan didik. Nak omong tengah. Ngomong ngono ora barbar. Kanjeng Nabi yo pinter, Nabi ora pinter itu sih pinter. Dikandani ngene lho kandhani. Aisyah ora bangga. Kodene rumangsa dadi bojo kesayangan. Nak ben Aisyah iku ora men ngenyek ibu ora ngenyek apa? Khadijah, kita warai. Diwarai Kanjeng Nabi. Kandhani Aisyah sak top-top dene iku perawan untuk diuduk. Sak kekurangan-kekurangane ibuku iku rondo untuk Joko. Jadi tak top-top Aisyah itu terima perawan untuk napa? Khadijah piye rondo untuk Joko juga. Nah, ngono kan kesimpulannya top sinten Khadijah. Semenjak itu Aisyah ra tau komentar Khadijah. Kadang nak dene dadi perawan sing gagal, mergo sponsor. Lho niku Kanjeng Nabi mawon ngalami batariah wong lanang keluarga kok ngene apa? Dan Nabi tak tahu nyesal. Wes panjang dari sunai pengen. Bener sih di Umar. Bujurnya dari lapang Umar tetap pakai tamu ya. Dianggapnya olahraga. Bukan di luar ini. Engsel regane piro lan toko bangunan. Jadi kalau cerita betapa kita cara berislam kudu biasa mensederhanakan masalah yang memang sebetulnya sederhana. Ojo kok bojomu tonggo tersinggung, ora sida mulang mergo naboki bojo ya isa wopo. Terus iki biasa. Wae mulang yo mulang iki bojo perempuan orang saling mulai tak mangan ya ora mangan kok engko kan. Lah kok ora kuat ya marun kok gampang kok repot. Senengane apa? Ini biasa. Aku itu cerita trik-trik keluarga dari itu. Wah nak lagi rasa, aku coba ngomong. Dan aku menyampaikan kok, di sini aku lewat surat. Kecil nak lagi rasa lagi bercerita. Ini kok ngomongannya lewat apa? Oh, posisi lagi tegang kok kepengen, ayo jangan lugu, kepengen memperjelas masalah. Lagi tegang gara-gara jelas, malah parah. Malah apa? Ya itu hebatnya Quran. Quran itu ada aturan main gitu. Nak lagi tegang, udah sampai beradab. Malah ada ayat wa in khiftum shiqaqa bainihima fa'atu hakamam min ahlihi wa hakamam min ahliya. Kalau suami istri itu baru tegang, kalau ngomong lewat mediator, fa'atu nopo hakaman. Mergo nak lewat langsung malah parah. Ora imun tok padha ngelune, Pak. Mulane dari Quran wa in khiftum
Sika qabili maiku fa'atu hakaman min ahlihi wa hakaman ahli. Cara saiki mediator. Mergo nek lagi tegang ora apik berhadapan-hadapan langsung. Yaitu apa saja, entah itu konflik dengan keluarga, dengan saudara, dengan guru, dengan siapa. Saiki mboten wong memaksakan dari benono komunikasi, memperjelas. Wong lagi tegang diperjelas, ini parah. Masalah apa? Parah. Dan ini kalau marahi. Dan itu juga sunnah Nabi melihat begitu sebagai sunnah tua itu juga sunnah. Nabi Ibrahim itu top-topnya Nabi. Ini aku ngumpul Sayyidah Sarah bersihdah aja ini buat tersangka. Akhirnya Sayyidah Sarah kan urip teng Palestina. Hajar dibawa kemudian Mekah. Ini aku selain wahyu banyak Nabi kumpul lagi itu. Mulane nganti wonten cerita tentang tafsir Ibnu Katsir kena apa Sarah itu bojone kok dadi nabi. Mergo Nabi Ibrahim dungane mihrab, ya Allah kula kepengin di anak nabi sing ganteng. Sayyidah Sarah nyolong-nyolong muni amin. Mergo dekne kepengin anak turune niku dadi nabi yo ganteng. Mulane keturunan di anak Nabi sinten Ishak. Padahal nalurine Ibrahim cara rasa cintane ku ambek ibuke Nabi Ismail ambek Hajar. Akhirnya Hajar ya dituruti di anak Nabi, yaitu Ismail. Sarah yang liwat Sarah ya dituruti di Ishak. Tapi rakwat suwe bar Yakub dan anak Yahuda. Mergo rada donga colongan. Lha iku ya ada cerita tafsir lho ora ati ya ora ulama sing nebak ngono. Iku ora amalan mbok tebak-tebakan. Pokoke ana kitabe. Mulane Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Jadi tok angkatan putu wis ora saleh. Jadi Nabi Ibrahim dia anak Ishak cek saleh, dia anak Yakub cek saleh, dia anak Yahuda wis gendeng. Tapi wong turunane Nabi sak dulur mesti ra gendho kabeh. Di dulur saleh rupane Nabi sinten Yusuf. Lah anak ning ngene Siti Hajar rada awet. Ismail saleh, suwi saleh, tapi padha guri-guri Nabi Jalal Gula. Wong niku ya sak nasab tekanjeng. Mulane Quran disebut wa min dzurriyyatihi ma muhsinu wa zalimul li nafsihi nawa. Ketika Nabi Ibrahim diangkat khalifah, jawab Ibrahim qala wa min dzurriyyati. Jawab pengenan terstandar. Qala la yanalu ahdi. Gusti, anak turun kula diangkat dadi nabi. Ya cek to karwane nak saleh. Karwane nak saleh. Gowong dolim rangar layak ngangkat derajat apa? Benar. Artinya masalah-masalah itu biasa, tidak usah menjadikan standar. Dan ini karena yang ngotot, anak kiai nakal ngomong ragilnya, kiai ini reso didik anak, itu mulai didik wong dia. Itu keliru sampai ngotot. Kiai itu orang pengeran, gagal didik anak itu biasa. Kok kalau komentar, kalau kiai ada rajibapan masyarakat itu, kiai reso didik anak. Ya benar orang kiai rajibapan, si bapak ini ngandani cuma arah nurut. Lah padha wae anak tidak iki jilbaban sing jamin kuat kowe sapa katut lanangan yo ora mesti tetep jilbaban. Padha wae ana sing ora mata depan mboten en. Iso wae anak kiai sing ra jilbaban sampe jilbaban sing saiki anak jilbaban sampe dadi gugur. Ndak sing ora ngertane pangeran sapa. Cara kula wis menengah. Kula sering dilapor Gus niku kiai anak mboten enten sing jilbaban anake ngeten-ngeten. Tapi menengah. Ya terus iya. Jane kan dadi panutan kudu ngene-ngene. Ya kowe wae dadi panutan. Kenae kok kowe meyakinkan. Ya kowe wae dadi panutan ketoke konsep kok lho napa meyakin. Meneng dhewe ora kok. Kulo wis pengalaman dadi kiai, bapakku kiai, mbahku kiai. Jadi ngadepi wong nonton-nonton mun tepak. Cara kalau kiai ajaran ya bingung bisa diprovokasi ngoten. Jadi barang sing wis dadi sunatullah harus diterima. Lah ciri utama wali itu dilatih mulai pertama iku rido barang sing wis dadi sunatullah. Sampai gak rido barang sing wis dadi sunatullah. Mulane ketika pangeran wong sing gak rido be kodhoku, sing ora sabar be balaku. Falyat tu proban jiwahi, boleh pangeran diane aku. Wal yakhrus min tahti ardi wa samai. Lan metu ka langitku ka bumi ora loro.
Dan daripada motor satu ring. Misalnya kalau jadi kiai ngeluh, kiai kurang enak nanti gaji tetap orang tok tunjangan. Wes suwe nak kiai nanti gaji tetap orang tok nopo tunjangan. Nung barang karuan mbok omongno. Iku padha karo kowe muni bari iku adem geni iku panas. Iku wong goblok nopo goblok. Wes suwe nak kiai orang tok tunjangan ora gaji tetap. Nung barang karuan kok mbok omong. Iku padha karo kowe ngomong gani iku adem geni iku panas. Lah wong ora iso beda, misalnya PNS untuk gaji 5 juta. Ngomong muni, enak lho tiap bulan untuk gaji 5 juta berarti enak. Wes duwe nak wong duwe luwe, nak timbang tira duwe. Iku padha karo kowe ngomong loro luwe akeh timbang siji. Lah apa ngono kok darani pinter. Wong ngomong barang sing wis jelas kok darani pinter. Mulane bener Quran wa kana insan dzuluman jauh. Lah menungso duwe to. Barang karuan cuma ngomong nang biyen to kan jangan. Enak wong iku gajine akeh, bojone ayu, mobil akeh. Wes suwe nek sing bojo ayu luwih enak dibanding bojo panceng. Lho iku barang karuan. Ngomongno barang karuan iku goblok apa pinter? Goblok apa pinter? Goblok. Paham? Lah kita ini ternyata lebih sering ngomong barang sing pun apa? Karuan. Tapi tetap ngaku pinter. Yang goblok ngaku napa? Mulai dari awal Allah wis menfonis manusa mesti bodoh. Carane ngomong mesti paham. Mulai kalau nak masalah ngadepi bojo kok tak ngerti Dina Umar damai tetep mimpin negara. Di bojo jedar-jedar ya napa? Mulane akhire sing mertamu ya sampun ya viral. Sampun ya sampun. Loro ngomong kok sampun. Rumahku lho. Namung kula sing ngalami dhuwur jenengan nggih. Nah, ceritane di Dina Ali malah luwih ngeri meneh. Kaji Nabi itu dolani Fatimah. Ini cerita bersama maklumi, mbak bojomu sing budet. Kaji Nabi dolan kan Sayyidah Fatimah, ya Liliana. Bareng ngono digoleki Ali ora ning omah. Lah bojomu ning ndi? Buat hilang tengahnya. Maka lagi rasa. Hanya Nabi sadar, nak putrinya lagi bentrok sampai man. Golek. Iku lha iku ali temantan turu ning masjid merungkel. Eman turu ning kajian. Nah, dia kan ora tekel, berarti turu merungkel ya turu ning lemah. Mulane dijenali darani ya abad turu. Mertuane lagi. Lemah ning gone sirai dijenali dilapi mertuane ya dilapi mertuane. Dilapi ya abad turu hukum. Dan mulane dijenali untuk lakukan ya abad turu. Kok tahu lemah itu penuh dengan tirai di dinali ditebasi kanjeng. Ya mertuane sayang lho mau sisio-sio anake. Artinya Nabi pendiri dalam berkeluarga dia biasa ya ono masalah, orang kamu mulus-mulus aja. Boten. Sami. Kok kowe trimo kiai karep pemukul keluarga sakinah mawaddah. Iku omongane opo? Boten enten berarti. Kalau kandungan nganten ya. Gus ngano kowe mawaddah Roma. Iya, kowe agre sampe apik. Sakake lu anu den apa? Mawaddah no. Biasane lek teng kawan-kawan no. Sakinah mawaddah. Apa itu tenan. Dibule bantu karo 3 bulan rapat. Lah nek ditakoki lho didongakno mawaddah sakinah rahmah kok rapat kok pegatan. Dari kula ya enak. Rahmate saya iku nak dipegat. Untuk saya iku terus bahaya. Mergo padha terlantar. Masalah Quran konsepnya sederhana. Masalah kawin iku nak kawin terus sing apik, nak pegat ya pegat sing. Karena kadang mangapike pegatan. Tadi bojone gak jelas, sing itu ora jelas. Terus-terus tambah adil. Jelas. Mulane kabeh khutbah nikah sing diajaro Kanjeng Nabi sing dipakai standar di Indonesia ya. Uzawi juga alama amara Allah min insakim bil ma'ruf aw tasrihim bisa. Jadi sakjane ulama kita harus ngelatih potensi apik itu kemungkinan iku kawin apik utawa pegatan apik. Min insakim bil ma'ruf aw tasrihim bisa. Nah, sing lanang kan muni kobil tuh ya, saya terima konsep itu, maknanya ya konsep. Nak kawin sing apik. Nak bisa ya sing lah nek saiki padha ra jelas ya apik bisa.
Ojo kok tetap mempertahankan apa? Perkawinan. Tapi ukuran apik usati lho, aja terus nuruti nafsu, katut wedoan terus pegatan. Niku nafsu nak niku mboten. Paham ya? Itu sebetulnya masalah-masalah keluarga ini kalau bulan-bulan ini masalah biasa. Fatimah kalian Sayyidina sinten Ali mengalami masalah begitu. Kanjeng Nabi Sayyidah Aisyah mengalami masalah malah tenggene hadis-hadis Kanjeng Nabi niku seneng kalian Maria Al-Qibtiyah. Niku budak atawi amat saking Mesir. Nabi sebagai tokoh niku ngurmati Maria sinten Al-Qibtiyah. Bahkan sempat gadah putra jenenge Sayyid sinten Ibrahim. Niku garwa-garwane Nabi yang merasa bernasab, gadah kasta yang lebih tinggi somati. Golongane Aisyah, terus Juwairiyah, Sofia somati. Kok Kanjeng Nabi kersa mbek Maryam napa? Al-Qibtiyah. Sampai Nabi saking disomatine terus sumpah, nak ngono aku ora bakal gilir Maria. Sampai jadi asbabun nuzule ya ayuhan nabi lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardhatan Allah. Muhammad aja geman kowe ngaramno barang halal, mesti mau golek ridane bojo-bojo. Mergo bojo-bojone tersinggung. Ya Rasulullah nek jenengan gelem mbek Maria itu berarti gelem mbek aman. Berarti kita-kita sing terhormat mbok padakno mbek napa? Artinya itu normal. Semua yang dialami para nabi normal. Ibrahim itu tukaran di bojone itu normal dan. Lah kita nganggep tukaran itu masalah. Padahal cara sunnatullah itu barang normal. Nah, barang normal ya anggap normal. Sebenarnya tidak terjadi tindak pidana ekstrim. Misalnya anak tukaran nganti bunuh, itu ekstrim. Lah tukaran udah begitu nih, banting piring normal. Paham ya Pak? Nabi nak wedi be Aisyah mulai sawane ra berkenan itu turun di masjid. Bondo malah ngamuk, malah resi. Atau ngalah turun di masjid. Fatimah nih ngoten, Fatimah kudu muring-muring di dinali atau merungkel ning masjid. Golek mertuane terus dinasihati, ya apa? Jadi dari cerita ini jenengan ngerti, jadi untuk menjadi wali itu harus menerima tradisi atau sunnah. Kalau sunnah tua saja sudah kamu dikte, ya sudah, kamu tidak akan jadi wali. Wis wiridana mung 1000 orang. Saiki kiai gede dolan duwe kenal pejabat lali wong cilik koyo ngene iki. Wis suwe nek gede kenal pejabat, nek cilik kenal RT wis sunnah tua. Lah kok kowe yang gede kenal pejabat paham? Bakal wong cilik disio-sio. Ora ana sunah tuwa wong cilik nyia-nyia wong sugih. Ning dinggon ya wong sugih nyia-nyia wong cilik malah kowe aneh wae. Ya lucu to misalnya ana sunah tuwa wong cilik nyia-nyia wong. Ya ana sejarah ae. Ning dinggon wong sugih nyia-nyia wong cilik. Lho soal hukumnya tetap haram. Tapi tradisinya tetap ngene iku. Kiai gede, balane pejabat-pejabat. Lali wong cilik. Misalnya saya kiai gede kenal pejabat, atau kenal RT. Kiai cilik untuk kenalan topo. Rantai. Ke pejabat jodohnya RT ini apa? Mana keluar sering ada di kiai kancaku sing kiai gede. Nanti bang mana kipan untuk kau. Nanti tanggal 10. Kue kiai gede orang. Saat itu semua wong cilik tak tekani. Jari kue apa? Jari aku ya. Nak kiai gede ndang manakipan wong cilik teko. Ya apik niate ngregani sing ndang wong cilik. Terus kiai cilik itu bagian apa? Misalnya kados kula nak diundang tangga-tangga manakipan bingung. Kula ngerti kiai cilik sing entuk job manakipan. Nak aku teko mesti milih aku. Mulai populer. Sakit sing napa? Jadi tidak mesti loh, makanya harus istihad. Sampai nak ngerasa kiai gede kudu mbok hitung. Mulutan yang langgar cilik, yang gelem, jadi yang ngeregani langgar cilik. Ya, tapi aku nak kue teko diundang kue. Lah nak kira teko kan akhirnya ngundang cilik kan lumayan untuk job, paham ya apa? Untuk apa? Job. Mulane kula seneng ana kiai gede sing sombong. Ben job-job sing cilik-cilik ku kedu. Tugale misalnya sampean pedagang kaya, terus gawe pasar cilik retail ning pasar tradisional ya sakit. Nah, soge sing sombong, gawe ini gede tok, gelem gawe sing.
Jadi cilik ben rebutan sing nopo? Itu harus diperhitungkan. Kulo nganti sakniki ngrasa dosa. Kulo nganti sakniki ngadepi niku bingung. Nek ana wong larat ngundang kula manakipan, kulo bingung. Bingung kulo nek aku ora teko sakit. Teko iku terus kiai sing biasa manakipan iku ora diundang. Mergo mesti luwih percaya kulo timbang. Kulo pusing kadang kandhane. Kulo gawe bingung kowe. Sing udan bapak, kulo bingung. Aku nak teko. Boten Gus tetep kok. Ya tapi jatahku kan kok. Semari aku dosa tok ya. Itu memang membingungkan. Istihad yang begitu itu membingungkan. Waktu nggak kiai level nasional, melok kampanye urusan bupati. Gue nanti ngerasa level nasional, melok pilpres tok. Tak gubernuran tok. Orang pilpres yo melok, gubernur yo melok, bupati gitu kok. Ini kakean, terus kalau apa? Kakean. Pun terus akan. Eling-eling mau sing masalah fikih, kalau pesen tenan nanti yang biasa belajar fikih lihat di sawi pas nerangno ayat nomor kula ajidu fi ma uhiya ilayya napa muharraman ala qaimi yat'amuhu illa ayakuna metatan. Ala ini wa inna lillahi satameng tetep kagungan apa man dewa sapa wae samawati kang ing boro langit wa man lan sapa wae fil ardi kang ing dalem bumi. Apane abidan keperbudaane wa milkan lan kepemilikane wal khalqan lan penciptaane. Wa may tabulan ora ana sapa ala dina wong akeh yatuna kang nyembah sapa ladina ya bujuna min dunillah siri aslaman ing kira-kira berhala. Ora ana surokaan kira-kira mitra lagu Gusti Allah taala lan sing kok sing atas hakikat. Ta'ala mahul wa andal kate mungkon-mungkon kabeh. Iya taduna ora ana sapa ngakeh dalika ing dalem mungkon-mungkon iki la napa. Ittiba ladina guna min dunillah. Illa donna kecuali mau persangkaan tok. Donna gum tegese persangkaane wong akeh annaha sak temene asnam iku tasfaunya pate apa asam lagu maring wong akeh. Wa in lan ora ana wong akeh iku layak kusuna kecuali nebak sapa ngakeh. Ya biguna tegese nebak sapa ngakeh utawa menyangka sapa ngakeh. Ya biguna tegese ora sapa ngakeh dalika ing dalam mengkono ittiqadul alihan. Wa ta'ala iku alladzi jalan kang gawe sapa wala kemaring sira kabeh alaila ing wektu bengi litas kunu supaya tenang sira kabeh ing dalam lek. Wa nahara lan Allah gawe ing rino mubsiron ingkang dienggo wektu ningali. Isnadul isori ta isnad ningali ilahi maring nahar kumajajun kumajaj. Li ana ukrono sak temene nahar isori ku den tingali apa ing dalam nahar. Inna fi dzalika satamne iku tetep ing dalam mengkono-mengkono kabeh ayat ini dadi pira-pira pertondo. Dalalan lan diksi pira-pira pertondo ala wahdaniyati ta'ala ing atase keesane Allah taala. Liqaumi yasmaun. Liqaumin kedhe kaum yasmaun akan gelem ngrungokno sapa kaum. Sima atatap duren kelawan ngrungokno angen-angen wal ti'azinan nampa nasihat qala